Campur Sari, ada Mas Landung. Hai. Mas Adi. Saben wayah lingsir wengi mripate iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku bingung rasane sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake atiku sansaya nelongso apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasasatra bisa lali esuk awan wengi tansah beta ate yo Indonesia, yo. Yeah. Sampun wayah lingsir wangi iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku kebingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa ayo sesi kene nyanyi bareng rasa satra bisa lali esuk awan wengi tansah beda ati ayo joget ya apa lagu nih apa nganti tekan besok kapan nggonku ngendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong lagi ke taman asmara prasasatra esok awan